pulang nangko iki. Nggih. Sabdo palon. Nggih, nggih, Walid. Walid ya. Piye bocah-bocah kok Ya ora walid. apa sandesit? Mumun. Mumun pocong ngono. Ana ngene. Nggih, ngapunten Sak. Ah, iya. Nggih. Dadose ngetan. Kok kita lho? Aja nitan kulon enak. Gak kok ngene lho, Gol. Kula niki Lah aku nyeluk iki lho. Sing genah. ya sampean jenenge sinten? Lah dianggep tulang gula oke. Ya sampean jenenge sinten? Tuh, gula maneh. Ya. Dek kowe yo iku iki kleru. Kok iso diceluk gol lho. Kira-kira jejak si gundul. Oh nggih klentu. Nggih tunggul mangi. Nggih, kula mriki niki wonten penting. Pentingnya diajenge disampaikan lupa. Piye kuwi? Kowe sing wis kadung luhur kok. Ora apa-apa lho Gur kok. Dan ya wis ora nopo-nopo. Wis ngoten dereke jenengan wis ngertos kok. Ya aku ngerti kok. Utangane cenduk kalau tekek yo ngono. Ya. Wis iki ora kate bla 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 bla. Ning sakmestine sampean wis ngerti apa sing dadi kahanan Mojo. Ning Mojo Ojo kae cepet wonge rada tunurunmu. Hah? Ojo kae cepet rada gendeng ya. Mojo wae to. Ora pati bingung. Saja sampean saiki wis ngerti kahanan Mojo wae. Ora, ojo ngomong ora tak tulung to. Bapak kok malah tuduh aku iki piye to karo sing bakal aja main aku kowe. Nggih, ngeten. Mojopahit iki kula dituduh. Lah mergo kelangan pusaka nging kula boten rumangsa nyolong utawi ngedol. Nah, Sing jaga pusaka sapa? kul delok delok. Iku Gusti kowe sing tak sokok. Lah kok kowe ngomong aku iki lho. Kenapa? Kok malah padha ditakoni karo pancen gede. Sing dadi kok pikir diasmu kowe. Kocak. Nggih ngapunten. Lah, makanya kula niki mriki ajenge nedhi pituduh. Ya. Kula ajenge di kengken tanggung jawab. Ya iya kudu Bab kelangan pusaka mawon kula boten ngertos. sing jaga lak kowe kudu. Lah Nggih. Lah jenenge yo lek ilang pusaka ning ndi kan kudu seluruh nyawa. Lah tak asale nyawa ning bono Aduh, lah aku tak pasrah nawane kucing. Lah niku kira-kira teng pundi ilangi pusaka. Oh alah perkara aku kok bingung kok ya kowe. Kowe iki ngopo? Tapi mireng. Mireng kowe ngerti kok. Oh Pak. Saya tahu, bio sampe obohan terus kok. Apa enek jaman to kowe iki? Kopi. Kopi macam. Pun, Kinten-kinten kebun. pripun? Wis ta, perkara kuwi ora usah bingung. Ora usah bingung ya. Oh perkara enteng kok bingung kok kowe. Enteng-enteng apane awak dhewe sing malah dadi kudu. Bingung to, masuk tindih projo iki. Wah, sabdo palon kaya bingung kowe iku urip Mojopahit pirang taun to ya. Ala iya kok bingung to perkara kuwi wiwit anakku isih. Lah iya nganti dadi sesembahan. Nggih, ngapunten. Terus kula iki kudune pripun? Ya wis ini. Ora usah kowe ngomong aku ki ngomong muter-muter. Kula tak setrum. pripun? Tumuju anake nggih sama. Nah, malah seton ngomong. Ngapunten. Mojopahit amburadul. Ya. Krana diobrak-abrik karo Giri Samaran. lah awak dhewe kongkon tumuju ning Giri Samaran. Apa wae dikon dadi tumbal ning. Apa kongkon setor nyawa? Kowe pengen goleki pusaka apa ora? Nggih. Lah iya. Terus pripun? Ya nek Giri Samaran. Oh, Berarti kula kalian Sarejan kudu budal Giri Samaran. iya. Terus kok nyapun, Bro? Sampai sangonino. sampean kuwi dadi sesepuhe Mojopahit. Jelas. Mosok ora ngerti kok.
Tembung Sanipan mapane ana kono kok ya. Sesuk tembung Sanipan. Kowe bakal ketemu. Reko dayamu piye? Kuwi dumantung saka kowe sabda kalon naya bigong. Iki aku ora kecok kowe. Sadurunge kowe ning ngiri sampeyan. Kowe busana. Lah iki busanane pripun? Kae ana ing ringin kembar. Nggih. Ana kaketan sakwise kowe ngajeng busana kuwi tumuju ing Samarang. Kowe bakal ketemu pusaka kabeh pinggir praja-praja wae. Awak dhewe iki kengken nyamar gawe busana rajutan. Lah ngono sampean iki piye to? Oh, mau kok ora lho niku. Ojo dibatal itu. Coba sik. Lho boten iku. Iya. Iku delok cek to. Ayo Mas. Ngapunten dalem sewu yen to menika janur gunung suruhan dateng panjenengan dalem. Ora dadekne bingung wong tuwa. Kowe lek mapan aja bae penak to lho. Nanti keroyo-royo kowe iki ngopo? Pangapunten ingkang agung Bapak. Kula katundung kaliyan Kang Mas Brawijaya. Katundung Kang Mas Brawijaya panjenengane ngopo? Sedaya pusaka tinggih praja menika sami muncul. Aku bisa kowe sing reksa pusaka. Kula boten mangertosi Bapak. Ger Taranggono. Iji. Kuwi mau wis leno. Sesanggeman kuwi mau Darmo. Kulane aja nganti leno. Padha karo kuwi njoko nyawamu. Iji Bapak. Kula ingkang lepat. Kula ingkang lena Bapak. Kulane saka kuwi ger kabeh kuwi mau. Aja gumantung saka kahanan. Katin nabi mikiran. Ger Taranggono. Aja tak takon marang kowe. Kowe isih abot karo sadulur. Kula tresna sanget dhateng Kang Mas Brawijaya Bapak. Isih pengen ketemu karo pusaka kuwi mau. Iji. Pengen urip guyub rukun marang keluarga. Iji Bapak. Kula tansah kepengin guyub rukun kaliyan sadulur kula. Taranggono. Anjasmara. Kula dawuh Bapak. Pinangka kowe wakile ya dino. Lan bisa melehake marang garwamu Brawijaya. Sing ikut itu adhimu ya garwamu kok. Lajeng sinten menika Bapak? Wani saka kuwi. Kowe tumuju ana ing diri Samarang besok kowe bisa melehake marang garwamu. Kados ngaten. Kiri Samarang. Diri samaran ya iki. Nggih Bakal ketemu. Ayo semoga ning Kula sampeyan panjenengan. Iki putra panjenengan iki menika Prabu Brawijaya kok nggih Bapak dumateng kula perkawisipun kula
wonten ing Ladang Mojopahit menika wonten Kraton Ninggal. Wonten ing Samaran ngoten. Ono kraton anyar. Nggih. Dari Senopati perang Mojopahit lho. Apa ora bisa? Niku niki kula badhe bukarne. Ning nggih musuhe ratu lho kula panggih bingung. Oh, kan. Ya mesti nggih ngoten Pak. Jadi jamak lupa ratu sekti mondok kuno aja nek kowe. Dadi kowe iki kok iso. Lajeng putra jenengan menika dumuk salah setunggaling Senopati. Pandhawa Panjiwulo. Kula mboten kersa. Lajeng dumuk malih Taranggono. Apa malih niku gitu. Ya, Lajeng kula dumuk Kakang Sabdo Malon Naya Kinggo. bener kuwi. Lah nggih mula niku. Lajeng Simon Prabu utusan Taranggono kemadosi Kakang Naya Kinggo kalih Sabdo. Ing boten kepanggih. Malah kapara tindih praja Mojopahit murca. Niku Bisa kok. yang gitu penting. Oh, Lajeng kula katutuh kirose sing nyolong. Niku ana kene. Kula katutuh ono lupae anakku dhewe nutuh marang kowe jalan kowe sing tegak karo sabdo pawon. Iya. Mulane kowe ngerti hati-hatine sabdo pawon yo gendong adine. Wes ngene kowe ya. Kula nyuwun kepada kados pundi? Kowe ora usah bingung penggalihku. Apa bosan bingung niku lho, kula nggih bingung niki. Isih ono aku bakal ora meneng wae melu cawe-cawe kahanan Mojopahit. Oh ngaten. Bareng pituduh. Ya. Nggih, monggo. Tumuju ning Diri Samaran. Kula. Kowe bakal ketemu Barone nyokot kerupuk. Ya ampun. Tunggul mani kurang ajar lho. Nyapa? Ya nek sono loro aku gak omen apa-apa ya. Oh, kesalahan lo berarti. Gak ngono wis. Ini ben gak ora muda banget. Tak buka kodane kari kerupuk-kerupuk tok. Lah sik kok dimang niku. Yo gawe kuwi wis iki pertondo kuwi Gusti sapa jenengmu? Ratu Ayam Geprek. Di ono kerajaan. Kerajaan ayam geprek. Ya pantes enek kerupuk. Oh iya. Nggih, lek jenengan Ratu Ayam Geprek, kula Ratu Patih Ayam Pok-pok. Patih Ayam Pok. Nggih, kowe sapa? Lah kowe bukan guru busana enak jenenge aku apa? Oh, Kowe berarti tetek muda. ayam lawan. Yo, patih ayam lawan. Tunggul mani kurang
ya iso ngekei busana berloro kancane ora umeh. Oh ayam celup, yo. Iya ayam celup. Berarti jenengan ayam geprek. Oh ratu ayam geprek, kula patih. Ayam geprek, ayam geprek. Ratu ayam geprek, kula patih ayam popok, niki ayam celup. Hei kowe, pateku ayam cium-cium. Ya wong Gusti ayam geprek. Dan kowe ayam popok. Ayam popok kene. Loh, raton di Gindoput. Oh. Nggih, raton Gindoput. Nggih. Ana ing karaton Gindoput. Ayo, gak jalan. Ayo. Kebiang gurmo nganti bendik siram marang Naramati Panji Solo. Ampun, wados menika panjenengan gak mengko Kundara. Bagus, mula saka rambe-rambe ke sapa. Monggo Gusti Ratu. Bar. Kuwi kok barongi kok mangan kok piye kuwi? Kowe oleh ora oleh ratonmu tak jaluk. Aduh. Kok penak men? Kancamu siji teman. Geprek apa? Celup. Aku yo duwe kanca nek celup-celup. Kencuk. Kowe kok nggawa babi amoh. Ngawur iki. Niki patetku
lho patih celup-celup. Iki patih celup-celup banjur kowe. Kamas, do to malah nyuwanding aku ki lho. Minggu itu belum iso. Yen iki patih pokok. Patih pokok. Kae patih pokok lha kowe. Teko negara ngendi? Pindhoku. Aduh. Kowe tunggale tanggoku. Kowe ndokku. Negaramu iki tanggane tanggoku. Apa? Indomie. Oh, Indomie kok ndokku. Wis banjur satekaku ora Inggris sama marane mari gawe apa? Apa rebut kratonmu? Tak sene kratonmu. Wis aja padha gegojekan. Aku ngerti kowe kelambe kabeh. Bah kowe Indofood, kowe Indomie, bah kowe Indo. Mel Indosari. Aku orang gagas marang kowe. Aku ngerti sak tekamu. Sapa? Kowe Sabda Palanaya Gingga. Aku ngerti sak Praptamana Inggris Samara. Mula aja dadas selak Kusenaya. Enggal wiwitana. Wis dadi titis tulising Gusti. Mula palinggo sabda walaya gegok. Paturna dening Brawijaya. Aja ngiwani mangan. Saben setahun sepisan. Pendak sasi Surarangga siji. Aku njaluk mangan uga njaluk dicucen. Wis cukup samono sabda walaya gegok.
Paman pate, para kadang-kadangku sedaya. Loh, kita ngomong ngemis rek iki. Sapa kowe? Niki ratu. Kula namine sinten? Lah sinten? Sinten? Piye to kok malah tekok sinten iki lho? Kula namine sinten? Lah ya mbok aku ora ero. Niki kadang kula sapa? Kok malah njur tekok ning aku kok malah mumet aku. Akhire aku ngombe baygon lho iki lho. Sumangga. Oh. Kula sampean sinten? Kula lagi kerasan no teng pundi niki Kota Giri. Samarang. Samarang. Oh, dadi ki mau arepe nyawula rene. Tok ngidon tok iki murup terus. Aku kok pengen krungu. Iki aku. Sampeyan aja kurang ajar iki ratuku lho. Aku yo pingin lho, mangan brokoli. Dasku penceng dah. Oke, asmara jenengan sinten? Iki patiku pate pokok. Ayam celuk-celuk. Jenengan. Ayam geprek. Keraton iki keraton. Koi Indofood. Kowe Indofood. Koi Indofood. Nggih pun kula dados nganu save. Oh ya wis. Kacuk buket. Monggo. Apa nek? Sapa kowe? Aku Prabu Brawijaya. Loh. Kenal lho iki lho, ratu. Kok teko Ego Indofood. Ratu ayam geprek. Patih. Pokok Apa? aku mati ngukur piye to? Ngantuk kok. Mati corona pokok. Nggih kula. Sopo kowe? Pokok. Ah, apa iya? Sami Allah. Aku ora percaya. Mari kau kan jawa, bapak kan Ora sakaya ngoro. Ora sabdo kalem to. Kok makok Kanjane nganggo kambi. nggih ngapuk. Nyapa mudun? Penguasa kerajaan kok mudun. Lah dhuwure rame lho. Aku ora. Tapi Ngapunten lho. Niki wau timbangane grotang mboten enten sing lenggah nggih kula lenggah. Aku ora takon karo kowe. Lara-larae piye kok kowe bisa lungguh kursi kono? Iki mau ceritane iki ya. Iki mau asline iki Kraton Giri Samaran iki mung pawujudane Kala Pragoda. Asline iki sing salah iki ya sampean ya aku ya kabeh. Angger malam siji sura ora didusi ora dipakan. Akhire murca dadi kraton kok ngene ngembari. Oh, ngono to lara-larae. Iki sak umpama ya, iki sak tembung sak umpama. Kiai Godawesi kuwi tak jaluk kapiye? Tidak oleh. Lho, Oh iya, Ding. Nggih kula manggalaken. wis ngene. Kok gak bolani kok angger malam siji kok diceni dipakani diisi. Kaput. Ratu, kalian buka sih. ya, enggak. Kita bodohan aku kok. Paman Sabda Palon Paman Layatindra. Nggih kula. Jane sing pantes lungguh kursi iki mung Paman Sabda Palon. Lah,
awakmu. Enggak awakmu. Sabdo palon iki kowe. Lah ora apa-apa. Iki mau kan mek dikongkon. Wis berdua. Mbok menawa Paman Sabda Palon Prabu Kala Pragoda ki nyasakake kraton sing sakmene gedene kanggo kowe Paman. Umpama kowe tak jumenengake ratu ning kraton Giri Samaran kapiye? Loh, ratu napa niku? Ayo ratu ning ratu to. Sorry. Piye? Nggih, piye? Sanggup? Yen to sira wis Menang to? Menang. Iki penting iki. Kowe tau durung tau dikeplok Brawijaya kowe? yen to kowe wis gelem lungguh kursi keprabon Praja Giri Samaran, Paman Sabda Palon aja nganggo jeneng Sabda Palon. Lah, sinten kula? Paman Sabda Palon bakal tak wenehi gelar Sang Prabu Sabda Nugroho. Loh. Yo,